ombak gede tak sebrangi banjir bandang tak tataki gunung jugro tajak ngopi skoro geni tanggung langi apa maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti wae tak ladeni Gelareng Prowadyabala putra dinasti Campursari Mahita Gita Aku citra meminta antara kasariro dikowe mutira Angger jumane jatah jatah
merwakani gelaring budaya dherekaken kaipun para tamu putri kakung sinenggahan. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagung pakurmatan katentreman duwin karahayut. Mugi tansah kasedhara kajiwa dumateng jiwangga kula lan panjenengan sedaya. Katiti wonten rikalanggahan Ratri Prayogi. Paraswan Pamentri Budaya Campursari Putra Dinasti. Ingkang kaparang pakarya sarengan AR Digital Audio ugi dipun lestantunaken sarengan eksis video syuting lumantar streaming. Kanthi samangke ndherekaken kaipun para tamu putri kakung sinenggahan. Kepareng duani pamundhut hamengkugati kehormatan Bapak Agus, Ibu Risma, ugi kinembanan panjenenganipun Bapak Slamet Utomo. Mugi samangke kanthi doa pangestu katur sanggane para lenggah putri kakung minulya. Lampahing tata pacara wali matul akeko wonten dalu prayogi tansah mangke rahayu wilujeng kalih saking sambikala. Paraswan Pamentri Budaya Campursari ingkang kepareng miyak bening swasana katur sangkane para lenggah lumantar triwidyati ingkang setunggal bapa sajuga kepareng jumeneng wonten sanggahaning para tamu. Kapurwakan widyawati wingking saking lalatan Kabupaten Semarang sowan Nimas Ayu Ari Mardika Wati Putra Dinasti. Sumusul widyawati wingking saking lalatan Kabupaten Boyolali Nimas Ayu Lia Putra Dinasti. Kalau dengan Ratri Prayogi nyawanaken lumantar bintang tamu ingkang kepareng sowan. Bintang tamu iki mesti regane beda. Oh, dipotong. Biasane loro setengah, bengi iki 1000 wae. Lumantar Pamentri Budaya Campursari nyawanaken Mbak Ririt Rengganis. Jumeneng jinajaran ngajenging para tamu. Sinartan samangke kepareng atur pambuka lumantar Pamentri Budaya Campursari kanthi lestarening budaya hambabar jatining bangsa. Salam pambuka Putra Dinasti. Matur sembah nuwun.
Matur sembah nuwun kanthi lestarening budaya babar jatining bangsa salam pambuka pamentri budaya campur sari putra dinasti ingkang kepareng ndherekaken kaibun para tamu putri kakung sinegahan sowan lumantar Triwidiwati setunggal bapa sajuku kepareng jumeneng sanggaring para tamu sowan Widiwati wingking saking Delanggu Klaten lumantar bintang tamu ingkang kepareng sowan sanggaring para tamu putra dinasti Ririt Rengganis. Rengganis. Nggih, Mas Wandi ngaturaken wilujeng dalu ugi. Dangu mboten kepanggih. Dangu ora dijok kok. Piye? Pipise je lancar? Kok sembatangan kok pipis to, Mas? Ku angger nyanyi. Apa? Mesti ning mburi pipis ae. Kepoyo. Oh, kepoyo. Wis mari, Mas. Wis mari ya. Iya. Jenengan piye? Sehat, Mas? Sehat. Waras, Mas? Sithik. Berarti rada ya, Mas? Ya rada ya bengi kok. Rada owah. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun dumateng ingkang nimbali dhewe sinten iki, Mas? Ya Pak Agus karo Mbak Risma. Mas Agus Mbak Risma nggih acara Bapak tasyahud Slamet Utama iki. Nggih. Mbahne Pak Agus. Oh, mbahe Mas Agus. Mas Agus. Kok mbah to? Bapake to? Oh. Piye? Anu iki mbahe putune maksudnya. Jan iki piye to? Berarti Pak Slamet kuwi wis ndek putu. Oh iya, putune Mbah Slamet ngono ya. Putune Mbah Slamet sing dikekai Mas. Oh iya, akikah adik sinten asmane? Iki jenenge Sangar iki. Ah, ndi to, Mas? Iki lho. Reisio Geraldo Arkatama. Nggih, iki putra kepinten iki Mas Agus? Pertama. Wih, putra pertama nderek tetunggo. Ini panggilannya siapa ini, Mas? Sinten Mas? Mas Agus Geraldo. Wong kene Geraldo kok kono Renaldo ku piye to? Geraldo ini. Geraldo ya, Cok. Ya Dek Re ngono ya. Dek Re mugi-mugi dados putra ingkang soleh nggih. Amin. Terus putra ingkang migunani tumrap tiyang sepah. Ugi dados bocah ingkang bejo, ingkang mulya, ingkang slamet, ingkang sugih, ingkang sukses, bahagia, ayam tentrem donya lan akhiratipun. Amin Allahumma. Amin. Ugi Mas Agus, Mbak Risma, ugi Mbah Slamet sak keluarga, ugi tamu ingkang sampun rawuh dalu menika didongake Mas, mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kuwatah berkah barekah kagem sangung ibadah. Amin Allahumma. Amin. Saiki kok becik men dongamu. Apa le bengi iki kudung bakar iki? Iya, ketoke iso mergo iki lho hijaban iki lho. Wah iya. Panyuwun saking Hamku Gati. Nggih, Iki kok gandeng acarane Akiko. Nggih. Penyanyi ini kondo kudung bakar kabeh. Kudung bakar. Iya, nggih. Ngeten diaturke ingkang jiwa kalan swasana. Nggih. Ya sing laras sik. Nggih ngudang Dik Rey. Heeh. 6 napa barang? Derek jenengan. Sak Aku ya penake. manut. Manut aku sekali Jenengan ayo manut. bawa. Ya Iki bawa berarti aku 6. sih ya. Iya. Oh, sing biasa. Mas, iki yang ngaturaken wilujeng rawuh Mbah Kakung Mbah Bingan Ngaten. saking Gubuk Mas Ari. Wilujeng dalu Mbah Kakung sehat selalu Mas Ari iki. Mengke ampun supe sawere. Bobine pun nate tepang panjenengan. Anu tepang urung ya? Yo wis to ya. Apa nate tepang Oh, nggih. nggih. Apa sing arep takoke? Ya ber ngono wae kok ya. Sik Mas ngomong-ngomong aku ketoke ya pernah nyanyi nang kene. Wis tahun pira bener kok ora ya?
Biyen mantune Mas Bener? Agus. Oh, Dadi ora omah nganteni iki Mas kok. Agus. Omah iki Mas, tapi Sing wis ndi? iki daleme Mbah Slamet iki. Heeh. Heeh, bener tahun mungkin 10 tahun yang lalu ketoke ya. Iya. Iya. 10 tahun. Nggih, ayo Mas. Diaturke sinambi tindak-tindak apa nang kene? Yo nang kene sik ngaro Tamune jalan-jalan. dawa banget. Wah, sampai sana ya. Heeh. Sampai lor. Yo karo mlaku-mlaku yo iki Bengi eksis. iki tamune Nggih. 1500 kurang Masya Allah, kurang 1800. 800. Nggih. Dalem, Mbah. Putra Nuswantara nggih, Mbah. Mbah Kakung nek request ngono ki biasane nduk rene Putra Nuswantara lung ngono lho. Biasane ngono. Biasane. Nggih mboten iki, Mbah. Mbah Kakung mboten sangang nggih ngoten Mbah sakmenika. Lho dietongke. Nggih, niki nembe Putra Nuswantara nggih, Mbah. Niki mengke anu pitrae niku dereng lho, Mbah. Aja cok ngono kuwi. Lah ngono ta? Lho Mbah Kakung iki biasane apa? Pak DPR pekewo nak ngono kuwi. Enggak, Pak Dewan. Nggih, Pak Asmane Bambang. Pak Bambang. Oh nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi wilujeng rawuh Pak Bambang sekalian Ibu. Nggih. Mengke request-e napa? Tambal ban. Tenan? Ya tenan kok gajal. Oh iya tak Request-e salin napa? sik. Ibu. Bu Bambang, Pak Bambang nggih, sehat ugi nggih. Mengke request-e napa Bapak Ibu? Mengke Oke. ren. Oh, saking ngene Mbah Kakung riyen mengke barikun jenengan nggih. Siap. Ayo Mas. Putra Nuswantara. Ki tamune jek rawuh, ki nak mlaku rono repot. Yo seneng kene sik. Ya Mas. Anakku sing bagus dhewe sone apik iki. Saking pundi yo? AR audio iki AR Audio. saka Selondoko. Kuwi Selondoko. Pisan tuku langsung patang Set. box ngene iki lho. Oh. Petang bok mosok papat ngene iki ya ora banter. Ayo pisanan kok. Oh, Dipung pisanan. patang set adol bandane sapa. Tak kira petang set langsung payu papat ngono lho, Mas. Laris ya, Mas ya. Laris. Apa AR ya? AR audio. Audio nggih. Oke, live streaming eksis video syuting. Nggih. Yuk, Saking anu endi? weru. Nggih. MC-ne? MC-ne piye? Mongko kono. Kok kono, Mbak. Kono ya, Mas. Lho, ki malah reneng anune iki. Urung ya aku urung bersodomi rene aku jek kono, Mas. Karepmu. Besok pinter sekolahe. Apa Mbak Ririt? Yen wis bisa nyambut gawe Saya tua kok saya apa? mentel. Sing tuwa ki sapa? Aku karo Lia. Aku karo Lah kita napa? karo Lia ki baraan. Aku muni tuwa iki madeburi ya sing gamel. Oh ya apa? sing nabuh. Lia kelahiran tahun piro ya? 2000. Oh padha. Aku mah 2005. Apa iya? Anu anakku ding. Ya dentekke. Kudu mlaku tanggane nggih. Ngir anakku aja pijer nangis
Mas Wandi. Dalem. Mas Agus sih sing pundi piyaine, Mas? Mas Agus. Wamung tamu to. Ya tak rono ta nggih, Bu, nggih. Karo sing nimbali kok ya rong pirsa. Lajeng dalu Pak Bu. Lah nggih sing bayar. Nggih, tak mriko nggih. Kalian Mbah Slamet. Sehat selalu Ibu-ibu nggih. Amin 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 nggih. Halo halo halo. Mas Slamet. Mas Slamet. Salah. Mbah Slamet. Mbah Slamet. Ya Allah, doh banget nggih. Diratani nggih. Mbah Slamet, Mas Agus. Halo halo tamu yang di sini wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Niki lho kok sami mirsani apa lho penyanyine tekan kene jenengan malah mirsani apa Mas? Kok anu mirsani ek gitu. Ek Mas. Nggih sehat selalu tamu-tamu yang wonten mriki nggih. Nggih. Waduh sone kok ora krungu tekan kene ra apa-apa. Amit-amit nggih, Bu. Mas Agus. Mas Agus yang mana? Mas Agus, Mas Agus, Mas Agus. Dereng salim. Ngampun di Mas Agus. Walah nggih. Selamat jadi bapak nggih, Mas. Mbake pundi? Oh, anu lek engkang lahiran kapan, Mas? Pun selapan. Oh, pun selapan. Berarti pun garing. Temen iki mboten tak krungu nggih. Niki Pak Slamet ngampun. Menika Pak Slamet, matur nuwun nggih, Bapak. Mas, aku ra diculke lho arep Pak Slamet ki lho ya. Pak, pripun, Pak? Alhamdulillah. Pripun? Ibu, nggih wae dereng salim. Loh. Kosek. Iki sing duwe gawe iki berarti putune Bulek Ngatemi. Heeh to, Lek. Ya Allah. Mulan kosek bilangku malah copot. Lek Ngatemi selamat nggih. Sing mantenan nyanyi ya aku ya Mas Wandi. Ya betul. Betul. Weh Mas. Rodorene ora krungu lho saka. Kosek aku meh takon karo bulekku. Jenengan pun badhe urung Bulek? Aduh piye? Pak Sat pun badhe dereng. Belum. Alah gek ndang ampun kalah karo Mas Agus. Isi barekton. Sinten? Oh, Tuti. Ya Allah ternyata dulur semua nggih. Lajeng dalu nggih. Nderek tetengah-tengane wae kula empun nggih wae kula doakan kagem wayahe. Nggih. Mugi-mugi ugi Bulek Ngatemi enggal nyusul. Amin nggih. Bisa gawe. Iki mau jeng ya Mas? Langsung anu aduh ya Mas Rena dindingane sepira. Oh iya. Astagfirullahaladzim. Halo. Piye? Aja banter-banter piye? Ora oleh iki ra tek krungu kok ra apa-apa. Anu kakak lanjut nyanyi ya kakak ya. Mbok De pada. Lanjut. Mbok De ya. Aduh tenangi.
gawe Reno ya jan. Aduh tenangi kagungan kersa bolekku to. Bolek ngatemi. Iki pen disengaja men reoni. Reoni kaya pas mantenan kaya aku ora ngerti. Iya, kayak iki reoni kok bayaran nak nyukur kuwi. Ngerti ora? Ibarat kaya bolek ngatemi karo Pak Slamet ora ibarat apa Mas? Apa sedulur? Sedulur ya, bener. Aku kuwi ngerti ora? Antarane sedulur karo duit kuwi abot? Ya, abot apa? Kudune sedulur. Sedulur sing duwe duit. Oh ya ora patek kacek. Wis ya Mas ya. Matur sembah nuwun suwanipun Mbak Ririt ngaturaken setunggalan kami yak sening sasana katur sangkane para tamu putra Nuswantara sampun katur. Mbok pilih tasih prayogi Panji sarengan Pamentri Budaya Campursari ingkang paring nyuwanaken lumantar Widyawati wingking saking Laladan Kabupaten Boyolali.